Oke, selamat malam semuanya. Untuk Duko Babatan Lasari Banjar Tuban Jawa Timur. Ayo lagu terspesial untuk pengantin berdua. Semoga untuk menghidupkan rumah tangga dan jelas warga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin.
buat yang lagi live streaming. Lagunya spesial kanggo Mas Andi loh. Senengmu karo liyane tekamu dadi tombo ngobati ati sing lara muga ikhlas nampa tekan besok ati kowe sing paling ngerti marang kanane ati aku mbok semangat ngusap iloku sing brebes milih pepujaning ati kinarya kembange wangi sabar-sabar no momong aku muga selawase dadi Oh Mas Muntup toh ya? Mas Muntup. Oke teman-teman ucapin selamat semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bareng Mona Irama di sini juga Bias Audio. Terima kasih. Perhatian
jero hatimu. Loru lho Mas. Isih sok kelingan kabeh kenangan sing tau dilakoni. Kebayang-bayangan di kau ngimpi iso gawe nyaman rajaminan duweni hatimu. Kaya lagi niki awak dhewe iso ngobrol tekan wengi. Krasa sliramu sing paling kemati. Ora nyangka kowe sing paling ngarani. Dujang selamat malam yang baru hadir. Mas Eko goyang laku Mas. Rapi liyane pengen ku siji mong kowe kenyataane dudu aku ning jero atimu. Isi sok kelingan kabeh kenangan sing tau dilakoni. Kebayang-bayangan di kau ngimpi iso gawe anak rajaminan duweni hatimu. Kaya lagi wingi awak dhewe iso ngobrol tekan wengi. Rasa sliramu sing paling kemati. Ora nyangka kowe sing paling ngarani. Oke, satu lagu baru. Spesial buat semuanya ya yang sudah hadir di sini. Gue tak dungaki ya. Terspesial Tigor Arsinda. Saben wayah wengi mikirno isi ati apa tenano tresno iki dadi siji. Nang panggonku mikir ra ono sithik kuwate crita iki bakal apik kowe. Yakinku tenanan sumpahe janji ilo bumi tes
Yana Syafara untuk Anda semuanya.
Pono Irama AJM Production. Semakin tersakiti, semakin mempercantik diri. Oke, boleh. Satu koleksi sudah. Ya, bukan yang pertama sudah berlalu. Si Jepang. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sole iku papan patane bumi anut ning syariat kandine lisane alus ngendikane kapindo mulia aku ngarang wong tuane Allah salamun alaik ya Rabbi asyani wa tarusi al-fatayati rodal alamin ya uhailal judi wal harumi Kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik. Kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik. Kaping papat ngamutin ilmune dadi tanggung jawab orang walane ya Rabb Allah salamun alaik
kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping papat mulia aku orang tua Alamat anak Celestial Multimedia video syuting fotografer ACM Pro Bojonegoro. Ini tadi yang minta bojo biduan siapa ya? Oke, Tanggung jawab orang mas kira-kira. tanggung jawab insya Allah. Bareng ACM Production juga Bias Audio. Terima kasih ya. Estaya Ojo Lali. Bojo biduan untuk iso sabar orang cemburuan ketan sasujanan lan kerepuri-urinan orang mokal bubar anggone bebrayan pancen gaweane dadi artis panggungan ning kono ning kene nyanyi karo bergoyang mula biasane pengen bongkar tanggapan pengen langsung sare wakati jadolanan terima kasih sing marai kuatir atine wong lanang Mangkong mrene cari perhatian opo maneh nganggo lambi sing cingkrang-cingkrang gonging mripate goyangane merasa Kekekae opo pinggul digoyang-goyang sajaki sengaja mancing-mancing sawiran yen sewelu joget wis mendem banyu setan kadang colak-colek mencari kesempatan mungkin budak-budak aku bisa nyanyi nggak bisa oh ini ayo nggak apa-apa yang kembali Masih berjalan terima kasih bunda terima kasih kita duet ya bunda monggo ayo bunda bunda cantik kita duet ya abane wong lanang yen duwe bojo biduan kudu iso sabar ora cemburuan yen tansah sujana lan kerepuri-uringan ayo bunda ora mokal bubar anggone bebrayan pancing gaweane dadi artis panggungan ning kono ning kene nyanyi karo bergoyang mula biasane bengi kondur tanggapan pengen
karo ijene Mas ya Allah. Diwastaku beli tenanan sayangku wis ora kurang-kurang jebol dadi pelampiasan diwasta banggani tak pamer-pamer deh jebule aku mung dadi batu
Persevara Taman Curug untuk Anda semuanya. Bias Audio. Goyang dong. Ning kutha Solo muda lan
kasih. Free es teh. Iya. Spesial buat masnya yang di kanan panggung ya. Di saat ku menatap langit, apa engkau juga menatapnya? Cobalah kau pejamkan mata, gerimis jatuh bagai air mata. Ku harap dirimu bisa menunggu, harapanku ini bertemu. Sumpah mati diriku sangat rindu. Aku coba merayu Tuhanku, berdoa di dalam sujud.
ada di kanan panggung sudah ya Kak Mas ya. Tiga semua. Ih, sampai pol. Ben
Bapak